Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mas Gareng. Halo. Dalu menika kula kalian panjenengan nderekaken keluarga Agung almarhum Mbah Guru Kiji. Nggih. Menika ngasokaken utawi ngesokaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat. Leres, Mas. Awit sampun dipun paringi nikmat ingkang semanten agengipun. Leres. Wabil khusus menika niatipun Pak Hajestu Hari Subagio sak Kukuban namung kepingin atur lipur dhateng para warga masyarakat gitu. Nggih. Utaminipun wonten daerah pilihan utawi dapil 11 Kabupaten Nganjuk. Nggih. Tuwin Madiun Kota, tuwin Kabupaten Madiun. Leres, Mas. Leres nggih. Tur dasaripun Pak Estu wis ngrumangsani aku dudu duweke keluarga wae ning uga duweke masyarakat. Karena beliau termasuk apa ya? Anggota legislatif. Nggih, mila sampun anggadhahi prinsip pamong sing becik ora butuh diladeni para masyarakat, ning pamong sing becik ngladeni apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Betul, Mas. Tadi beliau sudah bisa empan papan. Lah niku Mas, nggo nempan papan kuwi adane sok rada angel, gampang diucapke ning angel dilakoni. Betul. Gitu, kados Pak Estu menika saya dipercaya niku malah saya sak ngisore masyarakat sing dadi rasane. Loh, ya sesuai karo statusnya. Statusé napa? Karena beliau itu lah wakil rakyat. Nggih. Wong jenenge wakil ki berarti rakyatnya tuh ketuanya, beliaunya sebagai wakil. Nggih. Dadi yo apa perintah rakyat, apa sing dikarepke rakyat, beliaulah yang mengutarakan di dewan nanti. Nggih. Heeh. Pancen nggih anu kok Mas. Napa niku kembang karo cangkoke ngoten nika. Nah, kudu cocok Nggih, sesuai. Masyarakat ya ngono, aja mung nuntut hake wae, ning kewajibane ayo padha dilakoni. Nggih. Utaminipun niki himbauan saja. Nggih, ning Tahun ngarep niku wis manjing tahun politik. nggih muga-muga berjalannya tahun politik Indonesia tetap tentram, aman dan nyaman. Aja nganti padu mung karena beda penemu. Wah, Aja nganti pegat karena beda pendapat. betul, Gitu. betul. Merga kabeh niku wis ketalenan karo Bhinneka Tunggal Ika. Niku Nadyan sing beda, baku. Ini tetep siji. Pun pokoknya anggar pun menganggap kita saudara, apapun bisa dimusyawarahkan. Napa melih niki bar mengeti Hari Pahlawan. 10 November. Nggih, Ya ta? nggih. Lagi wingi dipengeti. Aja nganti napa niku awake dhewe iki paribasane nampa klasa gumelar. Pahlawan niku ora eman totoh jiwa raga gitu. Nggih, nek sakniki kula takoni pahlawan niku napa, Mas? Pahlawan niku ya sing wis gugur, pejuang sing wis gugur to, Mas. Nggih, niku pun bener. Nggih. Ning yen dijlentrehke pahlawan, Nggih. jadi tidak mudah menyandang Gelar pahlawan karena pahlawan itu sendiri artinya luar biasa. Apakah arti dari pahlawan? Pahlawan, itu paham betul dengan apa yang diperjuangkan. Nggih. Jadi boten waton ning ngangge wewatonan. Leres. Nah, lakukan perjuangan demi nusa dan bangsa. Orang mung keluarga. Nah, tidak untuk pribadi maupun keluarga, tapi untuk nusa dan bangsa. Nggih. Yang lebih penting lagi untuk menghilangkan gender, Nggih. wanita pun bisa disebut pahlawan apabila punya jasa terhadap nusa dan bangsanya. Leres. Jadi Nggih. mboten enten pahlawan kudu kakung, mboten wanita pun bisa karena Bocah cilik wae ya iso. nggih. Kita. Mila kanggo mengeti Hari Pahlawan karben saya napa niku nuntumke persatuan dan kesatuan Mas Gareng. Nggih. Kula tak nyuwun diaturke lagu-lagu perjuangan. Cocok. Maka, ya ta, diaturke lagu-lagu perjuangan menghormati para pahlawan sing wis ndisi awake dhewe berjuang kanggo nusa bangsa dan negara. Dari Sabang sampai Merauke ditutup halo-halo Bandung. Oke. Ya.
Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, saya hadir makmur sentosa, nilai bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengannya. Sekarang telah menjadi lautan air bersari. Merdeka! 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 Alhamdulillah. Wah, jadi panas kewanti pun para esuk ning panas semangat. Langgih no. Wong lagune iki lagu-lagu perjuangan. Awake dhewe ora isin. Nggih. Awake dhewe niku mung kari neruske, nggih to? Nggih. Mila napa niku sesuatu yang sudah ada dan kembali tidak ada niku tidak bisa tergantikan. Betul. Isone mung neruske. Kados Neruske. Kang Ramane Mas Gareng biyen ya gareng. Betul. Panjenengan ora iso ngenteni kaya Kang Rama. Leres. Nggih to, ning Leres. panjenengan saged neruske apa sing dadi kabisane Kang Rama. Nggih, mula bab telung bab niku ampun kelewatan karena 3 bab itu tidak bisa akan kembali lagi. Nggih, apa to? 3 bab, 3 hal yang tidak bisa diulangi atau kembali lagi. 1, Siji, waktu. loro, Kesempatan. ketiga, Yang ketiga itu tentunya rezeki. nggih. Jadi bab telung hal ini jangan sampai kelewatan. Kalau kelewatan tidak bisa kembali lagi. Nggih, nggih. Dadi leres. ning ki kurang cocoke nggon iki siji iki. Kurang cocoke piye? Lagunya sudah baik. Heeh. Ning gandeng iki medianya media wayang kulit ya aja iki lak gamelan iringane. Leres. Ya saire disesuaikan to, Mas. Oh nggih. Maksudnya pripun sing kurang pas nggo napa? Iki mulak basane Indonesia. Nggih. Wong iringane iki karawitan gamelan. Lho dipadukan kan ora apa-apa. Ya dipadukan kena ning saire iki dijawake. Contone lagu napa? Sing terakhir iki mau wae. Halo Bandung. Nah, aku dijawake. Contone Lho, lah iki piye lagune? Halo, halo Bandung. dijawake iso. Piye? Apa wartane Bandung? Mbok kutha Jawa Kulon. Mbok kutha ya, Pak? Ibu kota. Oh iya. Ibu kota ki mbok kutha. Mbok kutha, heeh. Terus Apa wartane Bandung? Mbok kutha Tandamata. kata ndamata. Kenang-kenangan. Oh iya. Wes suwe aku ora ketemu sliramu. Saiki wis dadi ngaso mangan geni. Sekarang telah menjadi lautan api. Ya yo lautan ki ngaso mangan. Wah aku ora tau kerja pabrik. Wah, anu to. Laut. Ngaso mangan. Ngaso mangan. Api geni. Oh iya. Terus Yo anak pring rebut meneh grek. mari Bung. Ayo bung ki anak pring. Wah malah judeke sing ngrungokke. Wah, oh diajari pinter ora jegos semarai kok.
Mas Oh, Gareng. Nun. Nganjuk niku gudange budaya lho. Lho, ora budaya tok ya Butaya, Bu Agus, Bu Ora kok jeneng wong budaya niku kabudayan. Oh lah, sing cetha Sak kabudayan. cek-ceke piyai iki mesti sak ora-ora iso nembang. Leres. Aku tak nyoba swantene kadangku iki aku disusul Sapa, Mas? Mas Nanang. Oh, nanaku nana minal kosirin ki. Mas Nanang menika nuwun sewu seorang tunanetraning suarane dene Gusti Kang Nyipta Jagat diparingi luweh. Iya, ya lah, aja yak-yakan to kowe. Oh, wis madang. Wis padang. Mila mriki Mas Nanang. Lho, Waduh. Depi Mas Gareng iki anu ya, monggo. Wah, wis. Jan goleke gawean wong tuwa. Lho. Piye? Padang degelmu mlocot kuwi. Wong kaya Sing jenenge kualik kowe kene. malah kono sing ngarep. Kok malah aku sing dituntun. Gusti Allah arep paring rejeki ora kurang dalan. Mula kun fayakun kuwi wis. Aku ki diwek dheweke iki saka sapa? Bar tak buka terus ana tulisane status lho. Kula sesore iki mau wis batin lho. Heeh. Iki bojo kula ya tekon. Apa? Kuwi sapa to, Pak? Kok blangkonan ning kono. Lho. Tak kira nek mondol. Kok mburi iki kaya cak mondol. Kowe kira iki tokoh pewayangan lho. Lah sapa? Destro Rastro. Iya. Duwe keampuhan. Mas Nanang. Kele. Oh. Kowe nulis status jenengmu mbok tulis apa? Saderenge ngaturaken ya gampang anu Om, mengke kula critani. Oh lah. Niki saderenge sugeng enjing nderek pitepangan Mas Bayu. Nggih, Mas Kula Nanang. niki saestu. Pundi Pripun? wonge ngendi to Pak Gareng? Ndak patek cethok kok. Nggih. Wow, saestu kula ngefan jenengan niku ket jaman indil-indil ngantos ondol-ondol. Dados niku diundel-undel tadi. semerep panjenengan niku teng YouTube Sumerep mawon. Tembungmu sumerep. Maksudnya ki semerep suarane ya Apa sing semerep. jeneng sumerep iku kudu anu to Ya teng atine nggih semerep krasa bareng kula rungokne suarane oh Om Bayu ternyata bagus wonge. Wonge godhek, Alhamdulillah. wonge godhek wok simbar jojo. Jan ora iki godhek tok lah ya. Mboten. Kaya gendruwo. Mboten. Nggih Mas Nanang kula ya matur nuwun. Kula ki ya kulina nonton panjenengan saka YouTube. Kula nggih saderenge nggih ngapunten wong. Saestu niku aku kula nggih ruwemen sangat mireng pekabaran buka teng Facebook niku kok. Nggih. Buka. Niku. Iso Facebookan lho Rek. Mas Nanang iso Facebook. Kowe sing nganu buka Facebook terus ana apa? Aku dhewe tak buka Facebook ku jenenge Nanang Merem. Nggih niku saestu mboten gawe-gawe. Iya. Aku ki tak buka ki sapa ki? Tulisane mung merem. Ngono tok iki. Aku bingung wah jebule anak lanang. Weh. Ya nggih to Pak De, alhamdulillah sehat nggih Pak De. Alhamdulillah saiki kok dadi trotoar to kok putih ireng ngene iki. Kula trotoar kuwi Iki jenenge sepuro lurah. nggih anu Pak, mantun putus cinta nggih ngeten iki Pak De. Waduh. Ya Niku Allah. wau- niku wau Putus cinta. Mriki nggih pados hiburan kalih ya mbok menawi nek rondo-rondo mriki enten sing kecantol kalih kula ngoten. Wah Mbak Wida ya iso lho kecantelan. Wah, lah Sing dene Mas Bayu ana sing rondo. Aja nyepelek sing jeneng Dewi Gendari iki topo. Wida, gelem karo iki. Wis to, tak tanggung mesti raimu diobok-obok. Ya ora ya. Ya ora. Oh, udah tak diobok-obok nanti ambune wis ketok kok. Aduh. Ya Oh, iki ayu. Lho wis Nggih. mergo wangi. Wah, dereng kantenan lho Om. Lho piye ta, Om? Dereng kantenan. Parfum kok ya. Oh, wangi niku dereng menjamin dereng Wah, kantenan biar ayu. Apa ya? Lho lah iki Kok ngono? Lah kadung kula wambu parfuman wangi tibae. Wah. Apa kuwi? Wedhus njuk. Ayo malah cilaka lho. Omahmu karo kene ada apa cedak le? Nggih radi tebih niku aku kula sepedaan motor ki ambak. Wih, dian. Wih, Rek. Melayu. Kuwi jenenge ngece kuwi. Melayu 80. Wih, iya. Sesuk tak bacok tenan lho tadi. Kon sing apa to? Kemek
yakine ra omong iki biyen iki anggere omong ngene iki. Lah ya nek kersane sing nyipta urip sapa awake dhewe arep maido. Lah wong aku ki numpak kendaraane wedi iki sok mlaku pira? Lho, 80. Kanggo nyawa apa ora kuwi? Niku langsung Mas Gareng mengke nek kula sinden-sinden nek pengen kula goceng nggih mayar. Ngebunuh diri apa piye? Iki sing mesti gak niku jurusan akhirat niku. Ah, ning tenan aku Nggih. pendak biar dalang mesti diampiri karo si Nanang iki. Nggih, heeh ya nderek tepang Gladiwana ya Mas Nanang. Nggih, Mas Bayu, kula Muga-muga alhamdulillah. mancing dadi sedulur ya. Amin amin ya rabbal alamin. Kancune ya disusul. Ya amin nggih. Kula nggih derek bingah istilahnya derek seneng lah. Wong men dalu niku kula ningali jenengan teng YouTube mawon. Ternyata saged bertatap muka. Lah iya toh. Saged. Kita bisa bicara empat mata. Ah nggih. Nemen. Nemen. Ngono. Ada sesuk bocah iki Kula Yes. mireng pekabaran Pak Degareng kok bar ndek gawe ya. lho lah kok ngerti. Semerep wah jan megah Mbah masyaallah. Kula mambu Pak. Oh alah telek Nggih, telek. Pripun Mas Gareng rak ya mambu to. Nggih. Mambu lemak. Lemah nggih. Ora ning ngene kanggo tombo kangenku le suwe ora Nggih. ketemu. Kowe kepengin iki bengi iki kepengin nyumbangake apa kanggo keluarga besar? Niki sinten ingkang kagungan hajat? Niki Kula Menika swargi terah Mbah Guru Kiji. Suwargi Mbah Guru Keci. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Dr. Haji Estu Hari Subagio. Bapak Hestu, nggih mugi-mugi semoga sehat walafiat. Amin. Amin. Banyak rezekinya besok kalau banyak rezekinya nanggap Pak Bayu lagi. Amin. Bintang tamune nek saged nggih Om Bareng Sumarbagio mungkin tambane Nanang PC. Ya ora ya. Utawi Nanang PD. Nah, pede ngoten mawon, percaya diri. Oh, senes. Lah apa? Peteng dedet limengan. Nggih niku. Niku pasti. ning iki keluwihane Peteng nggon mripat ning atine padha. Nggih, nggih Mas Bayu. tenan iki jujur. Nggih. Wis dibojo apa urung? Kula. Heeh. Lah kula ngendika lek pados rondo niku nggih otomatis nggih tasik bujangan. Oh, Mas Gareng ora ngrungokke. Nah, nggih. Ora ge wados rondo. Kula niku tiyang temen Mas umpami kula pun gadah nggih mboten wani neko-neko, mboten wani melanggar pager ayu ibaratnya. Ya mesti wong kowe ora weruh. Ora kok kuwi. Lho nek sing penting iki atine nek tetek yo. Tetek apa nglanggar pager karo ora apa ngerti dheweke. Oh ning tenan. Oh ya, tak puji-puji tak Nggih. ketemu jodohmu ya, Le. Amin, amin ya robbal alamin. Pangestunipun Pak D. Wong ki mesti duwe kekurangan ning ya duwe keluwihan. Gadah kelebihan. Tutupen kekuranganmu kanthi Keluwihanmu. Nggih. Ya. Ayo Mas Nanang, sakniki arep nembang apa ning tak jaluk ben dikancani karo sing DRA kuwi. Wah, ngoten. Heeh, tak goleki kanca sing jare wis tau rabi ngono lho. Wah, nggih niku remen kula, siap. Mbak Wida ya rene Mbak Wida. Monggo, monggo katuran jemeneng Mbak Wilda. Waduh, Wida kok Ini. Wilda. Wilda. Duduk, duduk. Duduk dik. Ayo. Ngetan bali apa sakane Nah, sadurunge tepungan, Nggih. kowe lak pinter gagas, pinter ngraita. Nggih. Wida kuwi pawakane piye? Peh pawakane nyenengke banget. Peh Piye? saestu kula wau ngethuk ngantos meh bledru nggih nyawang niku kok. Saestu. Astagfirullahaladzim Oh. Gusti Allah. Lho piye tok iso nganti nganu ki? Piye pawakane piye bocah? Jan seweger mbokmu. Anu, dhuwure pira? Kira-kira dhuwure pira kuwi? Wah, kula mboten saged niku wau kula mboten patek namatke nek perkara wis dhuwure niku sing kula namane nggih ger mbokmu. Iya. Lah niki ponten ngajenge jenengan iki Mas Nana. Nggih, mambu kula. Oh, lah yen kowe mabur diguang wae. Oh, Kaya tepungan dhewe kono. Nggih. Derek pitepangan utawi salam kenal Mbak
Pinten? Wirda. Wida. Tulisane ndak cetha. Oh, wah. Oh, nada sing nulis kok. Aduh. Mbak Wida. Mbak Wida sayangku cintaku, pujaan hatiku, belahan jiwaku, belahan Gandeng dadaku. sampean langsung wani ngerayu Mbak Wida niki. Mbak Wida niki Nggih. mangaturke Mas Nanang. Oh, nggih. Niki. Kene Mas Nanang niku ora ketang mung dienggo mundhut apa Nggih. Wah, ya rezekimu, Nang. Nggih, matur sembah Sing nuwun. melek ora entuk, sing merem malah entuk. Matur. Lho, Pak Gareng. Wingenane niku nggih saestu lho, Pak. Saestu apa? Lho, mboten ngoten. Kula wingenane musim kurban ngoten nggih ajenge pados mata wedhus kersane melek ngoten nangsang. Oh ngono ya. Ndak usah aneh-aneh kowe kok mari ndak oleh duit ngono lek ngono. Ya. Oh, tigo gaman, tigo gacuk, tigo modal. Ya ora ya. Wong picek kok nggo modal iki. Ya mboten to, mboten. Modus niku namine. Modus, betul. Nggih to. Ora, Mas Nanang itu hanya mensyukuri nikmat sing ditampa. Nggih, laras. Ayo Mas, panjenengan arep nembang apa? Niki kula tak nembang sesuai kalih keinginan kula. Oke. Apa? Kersane jaiponge nyambut damel. Oh, wah. Wonten dedet leliwangan. Wah, mboten. Niku dereng niku tasik digarap dereng 100% nih. Oh, iya. Mengke gampil mengke. Ya pripun Mas? Mendem wedokan. Wah, Mumpung niki tasik teng pelok. terus niki ya anu ya Mas. Nggih. Niki kanggo mengenang Iki almarhum pencipta mendem wedokan Sinten? Suwargi Cak Dikin Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. kala wingi nembe kemawon Kapundhut. tinimbalan sowan wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat. Nggih. Dungane para seniman lan kabeh para masyarakat mung siji husnul khotimah. Amin, amin ya Swarga rabbal papanipun. Swarga, swarga. Amin. Nggih. Nggo menawi kathah ingkang dereng mireng nggih. Mas. Nggih. Ya saestu kula dereng mireng saestu niku Mas Bayu. Niki salah satu karya beliau panjenengan nyanyekke kuwi mengenang beliau tegese panjenengan napa niku ngakoni Nggih. karya beliau itu iso golek sandang pangan sing Sandang ditinggali pangan, nggih, leres. swarga cadangane yo Nggih, monggo. metu wedoan aneh yo Mbok aku njaluk dikawinke jas Jan suarane kowe jebul nyolong pethek cara Jawane. apa sampean nek muni sing penak to Pak Gareng sampean Apa? kula peh ngetene sampean ngelokke lho Ngelokke apa? nyolong kethek pripun to nyolong pethek iki gumunke to lho Kupinge ya bosok bocah iki. lan mireng kula niku aku nyolong kethek Nyolong pethek, nyolong kethek. ora kethek wis ngelem Wong edan. salah neh apa salah aduh Mas Gareng Apa? nyamping-nyamping ngene ngono sing nuntun jenengan kok ngetekne Aku lali. pun aman urut tak- nyamping-nyamping iki jogone kono ku nek salah langkah mboten pun Nggih, aman hati-hati ya Mas nggih aman Halo, cakep maki kejengkang bola. iya mboten jembar niki kok nggih aman ya monggo sing penting ana nyawane yuk yo simbok weteng luwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole Ayo, ayo, Pak. tani abang
Aduh simbok kawinan aku iki mbok wis mendem bedoan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang kudu bisa golek sandang kono mbok aku tanya podawe oleh duit kanggo nekan Wali. ana ketan aku tukono simbok aku wis gedhe ana prawan coba takono katur kanca-kanca WMC wayang mania community Oke. Ya. aduh simbok kawinan aku iki mbok wis mendem bedoan sing ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang ketemuan kudu bisa golek sandang yen nuruti mendemu apa bojomu gak bakani yen bengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nekan iya kali dengan ibu ini ojo wae bisa Yup. Hot. Terima kasih Mas Rul. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo Mas Anang. Para Hatam Rawit. nggih ngeten iki ngapunten Mas Bayu nggih Pripun Mas Anang? derek ajar Wah nggih padha kula ya ajar. kok pilih suwantene ra diblero Ora wis Nek apik. jenengan lenggah aja ado-ado saka kono kan. Boten, boten. Oh tak niki wau tak kentunke kanggo Mas Sukri ana caraka. Oke, kowe malah kepidak sinden. Kene kene. ya wis tak tenang Om Wah, iki lho sing diarani tontonan ya tuntunan ya iki. Awas lho mriko. Tontonan yo tuntun. Lah iki lho. aku arep nyimpini Pak Bayu arepe Aku wedi yen kejugal ning kene tak tataki aku. Nggih, niki tak kentunke nggo Mas Sukri. nggih Lumantar live streaming. Live streaming. Kagem Bapak Yoga Mandira. Nggih. Nggih. Kula kentuni. Terus Mas Budi Santoso saking Gunung Sindur Bogor ugi Oh, nyimak. nggih, Pak Martono Bojonegoro nyimak. Mas Pur Cepu nyimak. Nggih, matur nuwun. sembah nuwun. Nggih. Penggemar kabeh kowe coba kowe ning kono ya. ndak wis aman padha Baik, Kak. Ayo ini. monggo ayo
jebul kae Baik Kasuranti teko bengi suwe bapak pisan ora krungu kabare asaja ira bukan satepi yen nuju kekehati eseme berarti mari datang muka-muka bangsa tekan hatiku dadi tekan aku lagi orang tajem mari kangen bulan siro retro tajem ya jebul kae ya Oh jare ngaku sendal pancing. iya Wah, jan wis iki regeng sing mirsani akeh dasare terang. Mergo Pak Estu pancen nyarani apa ngekeki syarat tenan iki. apa Mas Ora udan mergo ngejak pawang udan iki. iya Mas Anang ayo jumeneng sik Oh siap. wah ngono lho Mas Siap. Gareng ayo jumeneng Siap. Wes. oh wis ta Wes iki Mbak sapa Mbak Eka Suranti? nggih Mbak Eka Suranti pasuryane. Oh, lah iki yang udah lemu iki wah, iki lek wis lemu. bener ya Oh, jan Apa kowe wis tau gagapi kok ngerti lemu? aku ki mau nonton tekan YouTube ning cara bertatap muka ya lagi iki lho. Ki nembe niki, Pak Dik. nah iki lagi ketatap ya lagi Saiki tatap muka sesuk ketatap sedilo Ya ya. ya ampun tak sampeane. Kenalan sik karo Mbak Eka. Ayo. Selamat pagi Mbak Eka Suranti. Betul. Selamat pagi Mas Nanang. Pripun kabare Mbak Kayune? Alhamdulillah kabarnya ngapik. Wah, alhamdulillah. Nggih. Jebul yo panjenengan yo ayu aku nganti kepencut karo suarane sampean. Alah telek. Ora, jenengan apa persa kula nek kula ayu ngoten? Oh, semerep. Kula lek ningali wayang kok bintang tamune Mbak Eka Suranti. Wah, langsung kula lek ngedep mancal sepeda motor budal dhewe nemen. ya nemen iya Aku weruh menungso sombonge ra umum ya lagi siji iki lho. Ngeten iki nggih damel intermezzo. Wah, ya, betul. Digareng. Lah nggih. Heeh. Wah nek ngeten iki ya mboten wantun. Oh, kae rawani piye? Maksudnya rawani piye? Lah lek kula numpak sepeda motor eman montore gek motor apik gek kreditan sisan e. Lho, Wah ya. cilaka mengke. Ya ora apa-apa demi Eka demi perempuan yang cantik kok. anu bawa Nggih. kangenku tanpa upama Kowe gandrung Nggih, Eka. Mas Nanang gandrung Mbak Eka ya Wah, iki Wis bengi iki Eka mek-meken los setrum. ya saurunge ya tlatenono Mbak Eka iki sing gandrung ya peteng dedet lelimengan. Saderenge ngapunten. Neng mboten pengalaman tangga kula enten nggih sami. Piye ngapa? Nggih. Niku ajeng adus. Heeh. Keramas. Keramas itu mendhet sampo. Lah. Disampo muntuk ngoten. Lah ning kok ora saya lembut malah saya kaku. Lah jebule Jebule iki kleru sabun sirih. ya malah lara kabeh niki. malah Lek, ayo coba kangenku tanpa upama ya Kangenku tanpa upama. jos luar biasa hebat Suaramu apik lho kok ya awet urip lho kowe iki. piye ta Wah nek wong awet urip alhamdulillah kok Sing Alhamdulillah. ngrungokke suarane dheweke iki iso awet urip ngono lho Mas. Oh, iya. Aduh, aduh. nano Mung sliramu kang dadi lenglenge ati. Kakang. Nang ayo. Dalem wong ayu. Serang nang.
Mbak Eka pepujaning atiku. Oh mosok karo yange kok mbak iki lho. Maksud yo etok-etoke Mbak asline yo. Dik, yo karo dicekel no, karo didemek no. Aku tidak keliru. Ajur kowe. Aku wedi lek keliru. Wes ora, ayo taunake. Maju sejaka. Ayo mek lah. Alhamdulillah ora keliru. Ora iki sing genah, sing tegas wong. Lah iya to. Ayo mek. Aman terkendali aman. Iki lek gareng kaya Kakang. Coba Dalam. sawangen Kakang. Wis tak sawang jebul sliramu ayu tenanan wong ayu. Jan ora ana wanita liya kecoba amung sliramu. Jan. Semono uga aku Kakang. Ora ana priya liya kajaba sliraimu Kakang. Sliramu. Kok slirai? Sliraimu. Yo edan saiki. Kok capek sing anu apa kuwi panjenengan gandrung karo Mas Nanang. Iya. Kepasian lanang wedok terus ditunggoni gym. Dadi Kowe edan. Ana wong Romano ditunggoni gym. Nang. Nggih. Iki aku takon. Nggih. Wong kuwi ana kekurangan lan ana kelebihan. Leres. Kowe mesti tajem dalam gagapi. Nggih. Begitu plek demek Eka kira-kira Eka ki bobote pira? Berate pira ayo? Mboten saged bayangne ibarate cara daging no pun layak. Wah, loh layak. Layak jual. Wah, mboten saged bayangne kula. Wonge pindah rene. Nggih, semerep. ngono ki ngerti ya, Pak Bebet ngono ki ngerti. Lho, Paribasane ngeten iki kula kapejana nderek kok. Waduh, ya aja ta. Eman-eman. Kakang, ora usah dirungokne swara jen kae ya Kakang. jam kok gym. Lho, Ya. lah jarene mau dikancani jen. Wis kono wis kowe karo Nanang njaluk remuk kowe. Nana. Wes lawas anggonku nunggu Disawang, bocah disawang nang. Nah, Wis pindah. kok malah Om Gareng sing tak sawang jebule ya kira tenan. oh matane iki. Oh dibayar picek tenan, Pak. Ora nyaut. Aduh. Nanging amonglah ledo. Jos tenan suarane Jan. Bosok. Mboten saestu, Mbak. Nyapa to Pak Digareng sampean wong kupingku lho ora apa-apa, malah mentereng. Oh kowe iki wis bosok kabeh. Bosok kabeh piye to? Nang. Aku kira suwe ra duwe partner. Nggih. Kowe iki tak sawang kowe bakat dadi dagelan. Kowe dadi partnerku piye? Gak i? Loh, Dadi partnere Mas Gareng gelem apa ora? Gelem ora? Alumnine wis oke. Lah niku mengke pripun mengke? syarate dadi partnerku gampang. Nggih. Cepet mati. Ya ora. Alah, mati mboten masalah, ya mati paribasane kula sing mikul sinten ya mboten roh kok. Nah, kuwi sing bener ngono kuwi. Kok pasrah ngono kuwi. Wong niku istilahe ngeten lho, Om Gareng mboten kok kula mboten kok nama kula ngguroni nggih mboten. Wong niku ibarate siap waras ya siap lara. Kene yo ngerti. Lah nggih, siap sugih, siap larat, gelem urip nggih gelem mati. Lah teng apa kok wedi? Iki tembungmu yen kowe mati. Ora ngerti sing mikul sapa. Lho kowe iki ora mati wae ora weruh. Wong edan iki. Lanang iki ujane wis lucu to. Iya, iya. Iya wis to. Ayo. Ya, bareng iki wae tengen. Ya, Mas. Ngelingono rikala di naga pungkur. Ki tangane Pak Digareng ngopo lho iki? Kakang. Ngerti. Ngerti lah. Ngerti. Kok iso ngrasake tangan Kokang kakang kacang sing mesti. Ah, iya. Kok ngerti ya tanganku karo karengane kae beda ya? Ayo beda. Kakang. Dalem wong ayu. Loh, ngerti. Sing nyekeli aku ya ngerti lho. Lek tangane Pak Digareng ngowancres kados tangane Gandarwa Raja Supala. Gareng kaya gendruwo. Ngenyek. Ngenyek sampean. Aku dadi kancane Mas Gareng ora trimo aku. Lah nggih. Lah pripun? Kowe piye? Lah kenapa? Golek setrum mana iki.
Dalu setrum Mas, tak sabar, setrum. sabar, tak bilani Mas. Belani wong dionake kaya genderuwo ngono kok. Kaya gendruwo mesake. Lah aku lho, kowe lho. Mesake gendruwone. Lah napa kok mesake genderuwone? Kok Oh ya, kalau ini ora gendruwo to Mas, Mas mesake. Yo iblis lah sararane. Oh ngoten. malah saya elek. Aku Ya. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing ati ya Mbak Eka, hitung sasi ya. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni mong sliramu wong bagus kang dadi ati Joget Mas Nana. rina wengi mong tansah maimpi jroning ati kangenku setengah mati jenang kula ya mas ya bojali ngono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni jroning ati kangenku terus ngati kangen ngene rasane rindu-rindu wong bagus kowe tak tunggu kangen ngene rasane rindu-rindu tampane kudu ketemu apa mudah ilahi tinggal jangan aku kan lanjeng kasmaran balung jenar wong bagus tanti-anti jroning ati kangenku setengah mati. Alhamdulillah. Suarane piye Mas Nana Mbak Eka aja ta? Wantene Mbak Eka Suranti weh suarane jan apik wonge lemu ayu aku demen. Wah. Iki sing marai jujur padha-padha lelakine. nggih Upama kowe iki Eka iki lak ya randha. nggih Upama kowe dipek Eka piye? kula Heeh. lho mboten purun Lho, kok ora gelem piye? lah beda keyakinan lho Pak Digare Ora beda keyakinan apa? lho nggih saestu beda keyakinan Beda agama. Beda agama. senes Keyakinan ki ha pripun to wong kula purun wong Mbak Eka niku mboten purun dadi yakin gelem karo ora gelem ngono. nggih no Diteladeni ra ya. Lateni sesuk ra gelem. Nggih, ya makasih Mas Anang. sami-sami Pak Bayu Iki Kita ngatur-ngatur awala Mas Gareng. iki diduke ra iki. Nggih, makasih yo. Ya diduke. Wah, tontonan ya tuntunan. Boyo ben wong kok senengane kok. Kene. Terus. Nutur yo nang ngisor, nutur nang dhuwur. Ayo teno. Kaya gawa Wes, kresek ae. wes golek slamet dhewe ngono. Sajae karepe kaya saudara kembar ngono lho. Ah tenan ki cah kuwi wis pokoke agar aku rene ning daerah kene mesti disusul kuwi. Disusul Mas Nanang. Nggih. Sik niki enten awala. Napa? Napa lelagon elailo kali anu kagem Mbak Darsini. Wah, lagi. Katur kru Abdi Solo Kas FC SBA WMC sedaya ingkang mirsani. Nggih. Langsung wonten lokasi nggih saking Mas Faris Toti. Waduh. Wah, ora. Wis doleh-olehi 02 kok.
Iki ela-elo sing asta sapa? Mbak Darsini. Wah, ora Darsini. ora muspro olehku nyawer 100 mau. Apa iya? Loh, mau tak nei 100. Heeh. Ora sida mbok potong 50 malih. Ora